kedadak dipancal kerise dening bayi parikesit kena dadane Swatama nganti dadi lan patine. Ya kanthi dasar kuwi mau Yayi, para kadang Pandhawa dimutke dening Gusti Kang Nyipta Jagat supaya netepi marang tembung sabda Pendhita Ratu. Ingkang kababare Yayi Prabu Puntadewa wis manunggal karo para kadang Pandhawa liyane kanthi rasa legawa tumuli masrahake panguwasa Praja Ngastina marang putuku Parikesit Werkudara anjra ingkang Puswitarum. Kasiliring samirana mrit sekar gadung ngas gandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dene Koko Prabu Mandura tansah ngimutaken dhateng kula sakadang ngrih tembung sabda Brahmana kala wau. Mugi-mugi Paduka mboten singlar saking tembung kala wau ingkang saged mahanani mboten luntur ngrih